sing ku ngetok iku kean iki. Kok koyo nganggo slop ngene. Kostum apa, Pak? Kostum jasa pelayanan publik kok ngono lho. Anu kok kostum balet. Balet. Nggih. Pun nggih, Pak, nggih. Oh, alah. Anak karo bapak kok ya kompak men. Apa toh, Lek? Nah, sepatu balet lho, Min. Kuwi dudu balet. Ning belet. nganggo sepatu kuwi iki lho, Dul. Genah henting. Le. Tak jamin kowe kok kaya Sri Kandi. Motormu reneng ilang mesti. Ngomong karo ngaco e. Tenan ya men glo-glo mbok dideloki ora ana digo mintul. Iso urip ora tau tetong. Ngegegeti bae to. Mintul napa teng omah? Boten niku, Dek. Motore mamen apa teng mriki? Boten enten, ketoke boten teng mriki ya, Dek, ket mau ki. Aturene mamen motore dibeta mintul i. Lah nggih kula ora ngerti to, Dek. Waduh. Situ ilang tenan iki. Man, maman. Ya Ali. Kok iso tak pateni separuh tenan lho. Setruk no. Iki ngopo no jane sedino ora nganggo ketentraman kuwi ngopo? Ora ana, Mon. Apane? Motore. Ono. Ora ana. Man, maman. Ora ana ya, Man. Lapor polisi. Lah carane? Ngomong karo Pak RT sik ngono. Oh ya, aku sebagai kanca tetep ngewangi kowe, Mon. Is. Oh, tiwas golek ning omah ora enek jebul ning kene to sampean. Lah wong ora ning omah malah mbok seneni to, Gang. Enten masalah penting, Pak. Gua balik sik gek kula kandhani. Lah, mbok crito ning kene wae to, Gang. Moh, Pak. Moh ya wis, Pak. Niki masalah warga lho. Nek masalah warga iku dunya ya ana sing lapor kat mau.
Ternyata nih, orang ono sing lapor. Nek masalah penting, dadak mulai sik, kuwi jenenge ngulur wektu tak andani. Ki bukan kok ora bali rene to. Ki momon barang kok ora teko ya apa izin ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nene, Nduk. Pripun, Bu? Kowe ngerti bogang, Nduk? Mboten niku. Lah nek momon? Mboten ngertos, Bu. Gedone ngendi cah loro kuwi? Nggih mboten ngertos to, Bu. Wong ibu kuwi gur muda rasa lho, Nduk. Tak kira takon meleh kok, Bu. Oh, suasana lagi mencekam, senengnya cengengesan lho, Pak. Lah, suasana mencekame orang sesuai karo penampilanmu. Niki sing jenenge kaos kaki lagi tren, kok. Trending topik, kok. Topak. Aha, mau gede, wih. Niki sing jenenge kaos kaki anti kuman. Kok iso? Niki menutupi kuman sing ajeng menyusup teng kuku. Sebab kuman sing paling bahaya niku kuman sing ajeng nyusup teng kuku. Oh, wong ora ngerti penanganan kesehatan. Oh, tenang kok. Kaos kaki muke apik dienggo kesehatan. Kadhane yo ning ora penangkal kuman, penangkal stres. Kok iso? Mereka nek nyawang kuwi terus dadi pagi ya. Mbon dut dut. Oh, iso gak ya, dut? Bismillah, iso. Aku bisa. Ya, apa, dut? Bismillah. Buka rakyat cita, Pak. Males, kok. Kenapa? Nah, napa durung gajian napa, Pak? Ya ora. Males ya males. Males kuwi mesti ana sebabe, Pak. Lah sebabe napa? Oh, kabeh do guyu aku kok. Lah ngopo? Wah, ngono to. Apa Pak ulun sutan aja. Allah, iki ya tunggale. Mbak, kalau tak balik gawean riyen nggih. Nggih, Mbak. Lah mungkin mintu balik numpak nopo? Mungkin nek kula wangsul kula petuk sekalian. Oh nggih, mumpun nek nung. Mbak, nek mungkin dalem mboten wonten acara, kok jago nganting mriki, Mbak. Wong tok ra mudeng tren. Isoe gurdo guyu tok. Lah, iki lagi rawuh. Jenengan ki mbok mesake kalih Mbak Mimin. Iku lho ketua ki nandangi dhewe. Wah, aku lagi anyel kok. Anyel ki ngopo to, Lik? Oh, kabeh dok menertawakan ku kok gara-gara iki lho. Iki ki tren kesehatan lho. Anti kuman. Iya toh, lapu rungo kue arep dok guyu aku toh. Sampean yen melu guyu, berarti sampean ora ngerti tren, Pak Kliwon. Oh alah, gang-gang. Lah wong tingkahmu kaya ngono lho. Wong liya kok ora entuk guyu. Mas Bugang, Mas Bugang. Haryo lucu. Pak,
Apa toh, Le? Yuk dipasangin tulisannya ini ngapa toh, Pak? Supaya ne bapak ora dihina. Jare tuwe demo sing disalahke wong liya. Eh, Jo, lagi ngopo kowe, Le? Apa, Mas? Arep melu-melu guyu aku. Wi, waca sik tulisane kuwi. Paham mboten? Mboten kok, Mas. Ini kira ngerti masalah, ayo kena masalah. Jo, yuk dolan nang ngene ne, Mas Andre yuk. Yo, lagi gabut tok. Les. Kae sapa to, Jo? Pak Bogeng. Oh, gara-gara kaos kaki nek wingi to. Iya, Dot. Padahal kan sing lucu idene Pak Bogeng. Oh, lah. Wong genah wis enek tulisane kok meso guyu wae. Are, Dot. Tadi besti lagi. Iya no, aku Mbak Kenes, Mbak Mimin, saiki besti kental. Melu yondra ning balik kambang, karo Mbak Mimin barang, numpak mobil Pak Molok. Murah Mbak, kuna aku melu, ndak ganggu besti kental, anyar. Apunten nggih, Mbak. Susah lagi, telu-telunya doruku nuk. Mat aku malah. Anak cari pepatah kan, rukun agawe. Santun so. Ya, anak ini rukun agawe dilema. Ini ra masalah, telu-telunya ben rukun ra apa-apa. Sing penting habis dipilihan. Sopo? Eh?